Wes. Ngapain, Mbah? Biasa. Kirim doa. Oh, tak pikirnya Mbah mau. Iyalah. Mbok pikir ngene-ngene iki walaupun pengikut jin, pengikut setan, pengikut iblis, ya tetep ngargoi lho. Oh, nih, iki ciptaan ning Gusti Allah kok malah nyembah-nyembah. Lah disembah iku Gusti Allah, main gendeng, ya tetep Gusti Allah. Iya. Paham. Yen ciptaane mu kudu dihargai. Nggih? Nggih. Ah, yuk kita arep main. Iku penonton kabeh ya, pratek iki. Iki Mbah Singsu arep gawe mediator, kita arek celuk jin-jin teko adoh. Nah, mumpung kita iki wis nganu ya. Wis celuk kabeh. Kita arek celuk teko Laut Kidul. Oke, jarine Roro Kidul wis ninggal, wis mati, kita celuk. Oke, sip. Yo. Oke. Arep nyeluk energi saka Gunung Lawu. Nggih, rene. Nah, men ketok. Energi teko Gunung Lawu iku arep Mbah Singsu celuk. Mbah Singsu. Netral iki sih. Kita takon dilit ya. Yo. Takon. Assalamualaikum. Iki siapa? Toto Winarjo. Toto Winarjo. Soko ndi? Gunung Lawu. Gunung Lawu. Ha, Gunung Lawu. Lah iki. Ha. Ini nih. Iki arek tak celuk soko Laut Kidul. Iki mau teko Gunung Lawu. Yen iki teko Laut Kidul. Nggih. Langsung kita celuk putri ini. Yo, kita celuk putri ini, kita lepoki, terus kita takoni. Yo. Oke, arep gaya Roy Kiyoshi. Lengtak rasa-rasa wis mulai teko. Mbah Singsu. Ya. Nih, iki bocah. Waduh. Gawat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Iki karo sapa?
Putri Anjani sokok ndi? Laut. Laut Kidul. Oh, Laut Kidul ya. Iki Putri Anjani sapa ne? Dayange sapa? Oh, kene. Putri Anjani. Nah, iki dayange teko Roro Kidul. Iki katane wah bahaya iki. Iki urung netral iki. Hah? Sopado, sopado. Oke. Sitone kita jeluk teko gunung Salak. Kene kowe. Kene. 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 Ya. Kene. Oh. Ya. Soko Gunung Salak. Iki wis arep teko. Piye iki? Eleh, si. Iki kita takon-takon ya. Assalamualaikum. Iki saka ndi? Gunung Sewu. Gunung Sewu. Oke. Kita takon ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki mau teko Gunung Lawu nggih. Sampean kenal ora makam tuwa iki? Sopo jenenge? Jane iki makam bekas apa? Makam sejarah bahasanya dia pernah nyebarke agama Islam dalam urusan ini. Pernah nyebarke agama Islam. Oh, nggih. Monggo. Yo. Iki kita arah takon. Bocah iki teko Loro Kidul. Iki aku arah takon akeh iki. Monggo. Assalamualaikum Putri Anjani. Niki kula arep takon. Jenengan saka Laut Kidul nggih. Nggih. Iki kula arep takon. Apakah bener putrimu Nyi Roro Kidul kuwi wis wafat? Oh, Roro Kidul isih urip. Jadi eneng isu jarene Roro Kidul iku wis mati. Jadi isune iku isu palsu. Niki wis diceluk informasi bahwasane danyange teko. Nyi Roro Kidul isih urip. Nggih. Urip mati urusan Gusti Allah. Sing ora ketok usah dipikir. Nggih. Monggo, kene. Kita arah balik kabeh. Sekali balik ke langsung telu.
Wah. Assalamualaikum para penonton YouTube ya. Yen iki Mbah Sing Su arep nunjuki hiburan-hiburan yang lebih mantap. Nggih. Lah iki Mbah Sing Su arep mencoba menguak misteri dengan gaya-gaya seribu gaya. Oke, penonton, ingat, ojo lali like, subscribe. Oke, iki makam. Nah, cara ini, apa jenenge? Aku pun lali, tapi jelukane Datuk Lamukut. Oke, aku bangsut. Ingat, yo ojo lali. Like, subscribe. Kita akan terus menguak misteri-misteri. Yen ingat kalian kabeh ojo percaya nek jenenge santet iku saiki gak sembarangan, yo. Ingat. Oke. Okay. Ah, Mbah Sing Su arah wangsul balik. Nggih.